Sifate santri ingkang bagus iku limo tingamal terus kang dingin iku husnul dhoni marang guru tingkah lakune kang dingin iku husnul dhoni marang guru tingkah lakune sifate santri ingkang bagus iku limo dingamal terus kang dingin iku husnul dhoni marang guru tingkah lakune kang dingin iku husnul dhoni marang guru tingkah lakune kapindho nglakoni perintah saking guru nek ikhlas manah kapindho nglakoni perintah saking guru nek ikhlas manah selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat